Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin sahibil busyra salatan tubashshiruna biha wa ahlana wa auladana wa jami'a masyayikhina wa muallimina wa talabatana wa talibatina biyaumina hadza ila yaumil akhirah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalina wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wat tabi'in wa tabi'it tabi'ina lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sederek sedaya hadirin jamaah musalla Al-Ma'la Jambangan Surabaya ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji fikih damel kitab Al-Yaqutun Nafis fi Madhhab Ibni Idris. Sakderenge diterusno, mumpung kula eling awal daripada mangke wis kadung buyar lali. Niki Rabu kedua, nanti Rabu keempat niku prentun. Utawa diganti kali abahe Hikam niki, Mas Hikam niki namine Ustadz Syafi'i. Kula berangkat mulai tanggal 24 September, Rabu keempat niku kan 27 napa? Nggih. Samangke tanggal pinten? 14, 28 berarti nggih. 28 September niku pun mboten ten mriki, kula berangkat ten Mesir tanggal 24, 20 hari sampai rumah niku tanggal 25 Oktober insyaallah. Jadi September keempat kali Oktober kedua niku jenengan pilih ngaose niku libur nopo diganti sementara kali Ustadz Syafi'i. Nek kula seneng mboten libur sebab biasanya nek mari prei niku engko lali dino. Lali nek ana jadwal ngaji. Tapi nek misale libur nggih mboten napa-napa. Terserah mangke saged dihubungi kula. Jenengan musyawarah riyen mangke saged dihubungi kula. Nggih. Nyuwun donga 20 hari ten Mesir liburan musim panas niku santri Al-Azhar niku libur. Nah niku ditekakno saking luar, termasuk saking Indonesia niku ada 12. Saking Indonesia niku 12 niku mulai tanggal saking Jakarta ya tanggal 25, tapi kula berangkate tanggal 24 malam. Ya. Mangke mantuk tanggal 24 paling sampai mriki 14 sampai mriki 15. Mugi-mugi diparingi selamat sehat perjalanan budal muli. Amin amin amin. Sal ilmu sing manfaat barokah. Jadi semacam pondok Ramadan nek ten mriki niku kan pondok-pondok niku nek Ramadan libur, nah, santri-santri dari luar bisa masuk. Nek ten Al-Azhar niku nggih musim panas soifiyah. Libur utlah as-soifiyah, liburan musim panas niku digawe ngaji. Pun sakmangke syurutul wudu'i utawi iku nerangake pira-pira syarate wudu. Fardunya wudu sudah, termasuk membasuh kaki bisa diganti dengan mengusap sepatu kemarin dengan kriteria dan syarat-syaratnya. Sekarang syurutul wudu'i utawi piro-piro syarate wudu. Syarat niki juga wajib sama seperti fardu. Bedanya kalau fardu itu di dalam praktek wudu. Fardunya wudu berarti niku di dalam praktek wudu. Niat membasuh wajah, membasuh kedua tangan niku di dalam praktek wudu atau komponen yang membentuk ibadah wudu niku. Tapi kalau syarat itu di luar praktek wudu. Cuma harus terpenuhi supaya praktek wudu yang dikerjakan itu menjadi sah. Kalau syarat-syarat yang di luarnya itu juga sudah terpenuhi. Niku bedane syarat dengan fardu. Kalau di dalam sholat fardu itu disebut rukun, rukun sholat. Kalau di dalam wudu disebut fardu wudu. Niki syaratnya. Syaratnya ada 15. Nek ngaji Safinah dulu syaratnya ada 10. Nah, niki oleh kitab rodok lumayan keterangane, jadi sekarang bertambah menjadi 15. Bismillahirrahmanirrahim. Syurutul wudu'i utawi piro-piro syarate wudu iku 15 ono 15. Yang pertama dan kedua niki terkait dengan niat. Orang wudu itu fardu wudu salah satunya adalah niat yang pertama. Lah, dua syarat ini yang pertama niki terkait dengan niat. Yang pertama yaitu al-islamu, Islam. Orang yang belum masuk Islam, karena wudu itu ibadah dan ibadah itu selalu membutuhkan niat. Niat itu yo kepada Allah niku. Lillahi ta'ala niku. Ibadah itu hanya kepada Allah, harus ada niat, niatnya juga kepada Allah. Sedangkan orang yang belum Islam itu dia tidak kepada Allah. Dia tidak bisa beribadah, tidak akan beribadah, dan seandainya ibadah, ibadahnya tidak sah karena belum Islam. Niku kenapa Islam itu menjadi syarat sahnya wudu. Loh, nopo enten wong niku durung Islam wis wudu? Ada. Dia misalnya masuk Islam nanti habis Isya, dia sudah ada niatan masuk Islam. Dan dia sudah belajar sebelumnya tentang Islam, termasuk tata cara wudu dan tata cara sholat sebelum masuk Islam. Enten ngenten iki. Nggih. Saya pernah mengajari orang yang mau masuk Islam, dia tidak masuk Islam terlebih dahulu, tapi dia belajar tentang Islam, termasuk tentang wudu, tentang sholat, doa-doa sholat. Misalnya dia nanti habis Isya, itu dia mau ikrar syahadat. Karena dia sudah bisa wudu dengan benar, karena belajar, meskipun belum Islam, maka dia sekarang itu wudu, habis maghrib wudu. Aku kok mari Isya masuk Islam, saiki tak wudu. Lah, wudu yang seperti ini yang disebut tidak sah karena dia belum Islam. Niki lho nggih. Niku contone kaya ngoten niku, nek kula jenengan ya wis Islam ket cilik, lho mosok ono wong gak Islam iku wudu. Nah, contohnya seperti itu ada. Maka kalau dia nanti habis Isya itu Masuk Islam terus mau sholat Isya, dia harus wudhu lagi. Karena wudhu yang dilakukan sebelum masuk Islam tadi itu dinyatakan tidak sah. Berarti dia harus wudhu lagi setelah ikrar dua kalimat syahadat. Paham ya? Nah, niku seandainya terjadi sampean wudhune mang durung memenuhi syarat karena wudhunya tadi belum Islam. Yang kedua tamyiz. Tamyiz niku wis teges. Sudah memenuhi kriteria tamyiz niku nek cara fikih usia 7 tahun. Anak kecil misalnya baru 3 tahun. Seandainya dia wudhunya sudah benar karena diajari atau karena dicontohi, lari playgroup, ayo ikuti bu guru bagaimana tata cara wudhu. Anak ini wudhunya belum dikatakan sah meskipun kalau dilihat wajahnya sudah dibasuh rata, kedua tangannya juga sudah dibasuh rata, kepalanya juga sudah diusap, kakinya juga sudah dibasuh, wudhunya tidak sah. Tapi wong sik belajar kan mboten masalah. Artinya kalau wudhunya tidak sah, anak niki kok misale sholatnya juga sudah tamyiz, wis teges, sholatnya ya bener, bacaannya itu bagus. Yang membatalkan sholat juga tidak dikerjakan. Secara dohir sholatnya niku bener lah, sah. Tapi karena dia belum tamyiz, nanti sama. Syarat sahnya sholat juga ada tamyiz, ada Islam, ada tamyiz. Karena itu terkait niat. Semua ibadah yang di dalamnya itu wajib niat. Ya, kabeh ibadah itu wajib niat. Maka dia syaratnya itu dua itu harus terpenuhi, Islam dan tamyiz. Kalau belum tamyiz, wudhunya tidak sah, sholatnya juga tidak sah. Belum tamyiz niku nisore balig. Balig itu kan minimal 9 tahun. Tamyiz itu 7 tahun. Mulane Kanjeng Nabi niku muru auladakum bis sholati wa hum abna'u sab'i sinin. Niku 7 tahun dalil. Perintahkan anak-anak kalian sholat, maksudnya mulai diwulangi. Lare niku nek wis umur 7 tahun, kewajibane wong tua niki mulangi anake niki sholat. Mboten usah ngenteni wis gede. Syukur-syukur sebelum 7 tahun supaya proses pendidikannya itu lebih lama, lebih menancap, lebih ingat. Tapi setidaknya mulai 7 tahun. Kenapa? Sebab 7 tahun itu lare wis teges. Diwulangi niku wis nangkep. Wis gampang paham lare umur 7 tahun niku. Wadribuhum 'alaiha wa hum abna'u asyri sinin. Kasih sanksi nek wong biyen dipukul, dijiwit nek wani-wani ninggalno salat sedangkan umurnya sudah 10 tahun. Sebab aslinya 9 tahun itu ada kemungkinan balig. Kok 10 tahun berarti sudah lewat kemungkinan balig 1 tahun yang lalu. Meskipun belum tentu balig. Karena niki wis tambah mendekati, nek wis mulai kendel ninggalno salat, kuwatir engko nek wis bener-bener balig sudah terbiasa tidak sholat niku kok akhirnya dheweke gak sholat. Dan orang tua itu ditanya tentang tugas-tugasnya yang seperti itu. Menanamkan kebiasaan, kesadaran tentang kewajiban sholat. Tamyiz niku ngoten. Lah, kalau anak itu sudah tamyiz, wudunya sah. Wudunya wis diulangi bener dan usianya sudah 8 tahun. Salate nggih wis teges, bacaane cetha, bener, rukuk sujude pas, sing batalno nggih ditinggalkan, anak ini wudunya sah, salatnya sah. Berarti cara didadekno imam meskipun belum balig, sing penting wis sunat. Nggih. Salate sah, saumpama didadekno imam niku sah, ibu-ibu misalnya. Nek teng masjid musala nggih aja, engko dikira dulinan. Nduk omah niku lho nggih. Di rumah ibu-ibu niku. Ayo, nak, sampean ngimami, sampean kan wis tamyiz, sampean wis diulangi ayah salat wudu sing bener. Ayo sampean ngimami, ibu dadi makmum. Niku salate anak niki sah, salate ibu sebagai makmum niki juga sah. Meskipun anaknya itu belum balig karena dia sudah tamyiz. Syarat niat sudah terpenuhi, syarat wudhu sudah terpenuhi, syarat niatnya sholat sudah terpenuhi, syaratnya sholat juga sudah terpenuhi, dan semua rukun fardunya dikerjakan dengan baik, sholatnya sah, didadekno imam nggih sah. Kriteria sholat, kriteria orang boleh dijadikan imam itu manakala orang tersebut sholatnya sah. Kalau orang itu sholatnya sah, maka dijadikan imam juga sah. Lah, anak tamyiz niku sholatnya sudah sah. Tapi sekali lagi ojo nduk masjid, jangan di musola, soalnya wong akeh. Koyok gak ono wong liya ae. Mosok arek sik 8 tahun didadekno imam. Nggih dadi fitnah walaupun asline sah. Lu pancen sah, lu wis tegas. Ya bener, tapi kan kalau bermasyarakat itu ndak hanya difikirkan sah atau tidaknya, tapi juga kemaslahatan, keutamaan. Kula rumiyin pernah, tapi eling kula wis balik. Kula SMP kelas 1 napa kelas 2 niku ngimami tarawih. Soale imame sing imam tarawih niki mboten dugi. Tiang-tiang pun kadung kumpul ten kampung nih. Orang-orang sudah kumpul, laki-laki, perempuan sudah kumpul. Dan yang laki-laki semuanya ndak ada yang mau ngimami. Gak iso aku, gak iso aku. Wis iki Rafiq kae kok maju. Dadak kula disurung-surung, kula sanjang. Kula mboten apal, gak apa-apa tak jupukno Quran. Akhire salat niku ngadeg dikeki meja. Quran gede niku dibuka dekek pinggir meja. Pikiran kula membaca surat Al-Ha niku lho nggih, Alhaakumut takatsur wal asri niku rasa kula niku koyok-koyok wajib ngoten lho. Soale nang ndi-ndi sing diwaca iku. Padahal niku mboten wajib. Tapi nek gak diwaca kan nek kebiasaan niku gak enak. Nggih. Nggih. Umpama gawe surat dhewe kulhu terus misale ya saged mawon, tapi kan mboten enak ya. Akhirnya dibukakno ngoten. Dadi nate kula niku ngimami kelas 1 SMP ngimami tarawih. Daripada buyar, Fit. Wong-wong nek gak ono imame mosok mule. Wis kadung ngumpul mule, poleh gak ono sing gelem ngimami. Lanang sing dugi niku mboten purun. Nggih. Karena merasa ndak bisa niku wau. Lah kula ngerti nek cilik ngaji. Nggih, ngaji Quran, ngaji niku ten Melok niku. Akhire imam. Pas ngimami, nggih, maca surat niku dadak kipas angin nduk ndukur niku ketepaan rada banter. Halamane pindah. Wus. Wah, iku deladapan. Yo apa iki? Meneng ngeten mari ngoten. Wis gak wajib ae gak apa-apa ngoten. Nggih. Niku. Artinya sudah sah. Oleh kula biyen TK niku wis sunat, nggih. 5 tahun niku pun sunat kula biyen niku. Pancen sunat sing apik niku sadurunge 7 tahun. Supaya nanti ketika tamyiz lari niki salate niku betul-betul sah. Mboten nanggung najis. Telat-telate sunat niku sadurunge balik. Jangan sampai sudah balik durung sunat. Lah niku kecelakaan. Lare wis kewajiban salat durung sunat. Ya napa niku? Niki berarti wong tuane gak ngerti. Nggih kan? Kalau bisa sebelum tamyiz di bawah 7 tahun. Kula ben disunatno niku umur 5 tahun. Nggih. Pokok sik TK ngoten niku. Nah, jadi tamyiz pun sah salat kula. Nggih. Ben bapak salat niku kula dijejerno, diulangi sik. Ben jange salat niku diulangi, ben jange salat diulangi. Sing kula keliru kok dikandani. Niku ket mari sunat niku. Ayo wis sunat, tak ulangi salat. Nggih. Tirokno bapak. Nah, engko nek pun ditirokno keliru dielingno, didudukno ngadeke ngene sikile. Didudukno kali bapak niku ngadeke sak kilang. Wonten niku nggih mboten wajib tapi detail. Kula ngertine tiba-tiba gedhe, oh iya ana kitab ya ternyata nang fikih iku pancen sing apik iku sikil niku Antara jarak satu kaki dengan kaki yang lain itu satu jengkal ngenten niku. Dadi gak terlalu mekangkang-mekangkang mangan mangan jatahe wong liya. Nek terlalu mingkup niku nek ketenggor ya roboh nggih. Sikile rapet mingkup ngoten niku. BR ana-ana sing nyerondol titik tiba. Dadi nggih butuh kuda-kuda ngoten. Terus jarak antara satu kaki dengan kaki yang lain dengan kaki temannya niku nek bapak biyen niku 5 jari ngeten. Nah, 5 jari ngene. Dadi sikil karo sikil niku dikai jarak. Samangke malah dipepet-pepetno wis niku. Kula tiba gede ngerti lho. Bapak iku bener biyen. Dadi nek madzhab Syafi'i malah sakilan ngenten. Sami kali sikil wae. Nek madzhab itu enten sing 5 jari, 4 jari, ada yang tidak ada ketentuan. Empat madzhab niku sedaya mboten enten sing digandengno niku. Nggih anyar mawon niku nggih. Niku paham baru mawon niku. Sembayang sikil digandeng-gandengno niku keri kabeh. Ganggu. Engko durung nek wis ganti posisi duduk ngadeg goleki sikil malih. Niku anyar niku. Anyar mboten enten ten madzhab sekawan niku mboten enten. Nggih. Ndak ada niku. Dalam madzhab empat niku tiga empat pilihan niku. Satu jengkal, 4 jari, 5 jari, dan tidak ada ketentuan. Sing penting ada jarak. Mboten enten satu pun yang ngongkon nempelno niku. Nggih. Niku fahamane dhewe. Maca hadis difahami dhewe. Fahamane mboten melok pemahamane para ulama-ulama sejak generasi awal biyen ya apa memahami hadis niku. Nah, jenengan nek kepingin ngerti ya apa memahami dalil hadis niku 2 Selasa sekali, Selasa kemarin niku ten Masjid Besar Baitur Rahim niku. Tapi benjing nek mari kula balik saking Mesir. Niku ngaji Bulughul Maram nggih masih terkait air niku, masih awal. Niku jenengan kok nek melok mesti ngelu jenengan. Maca hadis, tapi hadis itu ternyata kesimpulan hukumnya tidak cukup hanya satu hadis. Lah, wong-wong ngonten-ngonten niku nyimpulno teko satu hadis. Ternyata nek ngaji Bulughul Maram membaca satu hadis itu tidak cukup karena nanti hadis kedua berbeda lagi. Nggih. Hadis ketiga berbeda lagi. Nah, niku ngoten. Pun. Dua syarat ini terkait dengan niat. Supaya niatnya sah, maka harus Islam dan harus sudah tamyiz. Sebab niat menjadi fardu wudu. Yang ketiga, wan naqa'u anil haidi wan nifasi. Wan naqa'u lan suci. Anil haidi niki yang ketiga. Saking haid niki syarat ini terkait dengan keabsahan wudu. Sebab wudu sebagus apapun, tapi seorang wanita itu sedang haid, wudunya tetap boten sah karena ada manek, istilah penghalang. Wudunya menjadi tidak sah, sholatnya juga tidak sah kalau dipaksakan. Karena ini dia dilarang, ada manek. Dia tidak bisa suci karena masih hadas besar, haid niku. Maka harus nakok dulu. Nakok niku sudah berhenti haidnya. Wan naqa'u lan bersih alias suci anil haidi saking haid niku yang ketiga, wan nifasi lan nakok utawa bersih utawa suci saking nifas. Haid itu darah yang keluar seperti yang ngaji Safina dulu dari kelamin seorang perempuan minimal usia 9 tahun, maksimalnya tidak ada, dalam keadaan sehat di waktu yang memungkinkan haid. Niku definisi haid. Kalau di waktu yang tidak memungkinkan haid, niku namanya istihadah. Kalau sebelum usia 9 tahun, niku ada yang menyebut damul fasad. Darah yang rusak alias tidak wajar. Jadi minimal haid niku usia 9 tahun. Anak kecil baru 8 tahun keluar darah seperti ibunya tiap bulan. Niku bukan haid dan bukan tanda balig. Nggih. Yes, niku keluar darah tapi tidak dianggap haid. Meskipun tiap bulan 4 4 hari, 6 hari, sama seperti ibunya misalnya. Tetap boten iso dihukumi haid karena tidak memenuhi kriteria umur minimal, yaitu 9 tahun. Sebab haid itu terkait dengan balig. Balig itu terkait dengan kewajiban-kewajiban di dalam agama, namanya mukallaf. Kalau sudah balig itu namanya mukallaf, boten mualaf. Nek gawe hamzah itu baru masuk Islam, mualaf. Kalau pakai kaf, mukallaf itu orang yang dibebani kewajiban agama. Wis wajib sholat, wajib poso, dosane ditanggung dhewe. Nah, niku mukallaf, kaf. Dua syarat ini, yang ketiga dan keempat, itu terkait maniknya itu sudah hilang. Penghalang dari bersuci berupa wudhu itu sudah tidak ada, yaitu haidnya sudah berhenti, sudah suci, nifas juga begitu. Ya. Haid paling sedikit 1 hari 1 malam, paling banyak pinten niku? Seiling banget. 15 hari. Suci di antara dua haid paling sedikit 15 hari. Paling banyak tidak terbatas. Paling sedikit 15 hari suci nih. Suci di antara haid pertama dengan haid kedua. Paling banyak tidak terbatas. Jadi seorang perempuan bisa saja seandainya darahnya itu 1 tahun tidak keluar, ya berarti 1 tahun itu wajib sholat terus. Gak ono ini. Karena maksimalnya suci tidak ada batas. Tapi kalau paling sedikitnya minimal suci 15. Tidak boleh di bawah 15. Niku wingi pelajaran. Nanti ketemu lagi nanti. Mangke enten malih, tenang mawon. Nanti enten malih. Mulane ngaji niku gak cukup khatam sepisan terus selesai, ganti bahasan, wis bahas tasawuf ae. Nah, niku dereng niku. Kadang ngaji cara nahwu ten pondok ngoten nggih. Ngaji kitab Jurumiyah ndak paham. Ternyata paham kok pas ngaji Imriti. Ngaji Imriti ndak paham, nanti pahamnya baru ngaji Alfiyah. Ngaji Alfiyah gak paham-paham, begitu mulai boyong kepeksa dadi guru, mulang nahwu Alfiyah baru paham. Itu kadang-kadang kefahaman itu setelah kita naik di level berikutnya baru paham level sebelumnya. Oh, ini ku maksudnya ngono ta. Pahamnya baru saiki. Wonten niku lumrah biasa. Mulane ngaji niku harus berjenjang. Berkali-kali dan berjenjang. Gini ki, kula milih kitab Al-Yaqutun Nafis setelah jenengan khatam Safina niku nggih berjenjang. Supaya kefahaman jenengan yang kemarin itu betul-betul itkon, mutkin, betul-betul pakem, ndak hilang dan betul-betul paham, boten yo apa yo aku lali, aku bingung, aku sian, boten ngonten. Tapi betul-betul pakem pahamane niku wis pahaman sing coring ngonten, ring sing cakram ngonten. Mantep ngonten. Pahamane niku pahaman sing mantep. Wis ndak dihilangkan oleh keraguan. Kalau nifas paling sedikit niku umumnya. Paling sedikit satu tetes majjatun. Umumnya 40 hari. Paling banyak 60 hari. Jadi bisa terjadi seorang ibu yang baru saja melahirkan keluar darah niku sampai 59 hari. Nggih mboten salat 59 hari niku. Nggih. Tapi nek wis 60 lebih, meskipun darahnya keluar, mandi, disucikan, darahnya dicawiki, terus ditutup damel pembalut, mari ngonten sudah kewajiban salat, itu namanya istihadah karena di luar 60 mboten kenek terus nek haid di atas 15 gak salat-salat. Lho, aku sik haid. Lho, sampean haid iku wis pirang dino? Wis 22 dino. Lho, durung salat? Yo enggak, wong sik metu getih. Dikira pokok nek wong awam niku kan pokok nek metu getih gak salat. Nek gak metu getih salat. Lah niku nek kena penyakit istihadah keluar darah terus, entah karena ada infeksi atau karena ada kadang-kadang niku kanker rahim, miom, ngoten niku, kadang nduk jerone niku ana sing tergores, luka, rusak, napa, terus keluar darah dari. Kelamin niku dikira haid. Aku kok 2 wulan metu getih terus, dadi aku 2 wulan iki gak tau salat. Lah, niku bahaya. Nggih. Akhirnya gak sholat. Padahal harusnya sejak 15 hari kemarin niku dia sudah harus mandi. Nggih, mandi mandi besar menghilangkan hadas haid. Lah, itu getihnya metu terus. Nanti setiap mau sholat masuk kamar mandi, dibersihkan, dicawiki, bawa pembalut sekalian ditutup, segera wudhu, lalu sholat. Wudhune nunggu setelah adzan. Mari adzan langsung dicawiki, ditutup, wudhu, segera sholat. Carane ngonten sholatnya orang yang istihadah niku. Ndak boleh wudhu sebelum adzan. Nek normal ngenten iki mboten napa-napa. Jenengan wudhu sekarang untuk sholat Isya nanti gak masalah. Sing penting mboten batal. Tapi kalau orang beser istihadah atau kalau laki-laki niku pipisnya niku ngerembes terus. Koyok keran sing bocor ngenten niku. Netes, teles terus. Akhirnya gawe pembalut, gawe Pampers. Utawa nek lanang gampang, selontongi plastike es mawon. Terus mari ngoten dilakban ngoten nggih. Kan drodose nang plastik aman, gak sampai nang sarung. Wonten niku ya napa? Nek wudu ngenteni adzan, plastiknya dicopot, mari ngoten cawik, dilebokno malih plastik sing anyar, dilakban, segera wudu, segera sholat. Setelah masuknya waktu sholat adzan. Niku nek beser. Sanes anyang-anyangan nggih, beser kalih anyang-anyangan beda. Beser niku nggih ngerembes terus. Nek anyang-anyangan nggih kadang kepingin dindodokno gak metu-metu. Engko balik kebelet malih nang jeding gak metu-metu malih, niku anyang-anyangan. Pun. Empat niku mawon. Nggih. Nanti berikutnya ketemu malih Oktober keempat. Insya Allah kula pun dugi. Jadi kula baleni mangke jenengan musyawarahno September keempat kula izin, Oktober kedua kula nggih izin. Nggih. Nyuwun donga mugi-mugi diparingi sehat, perjalanan budal mulih selamat. Nggih. Ten Mesir mawon, mboten nate umroh. Mboten nate umroh. Nggih. Dari Al-Azhar. Niku pengurus cabang istimewa NU Mesir, lare-lare niku sing kuliah ten mriku niku memanfaatkan itu untuk memberi kesempatan kepada sing ten Indonesia niku sing mboten iso sekolah ten mriku oleh wis kebablasan umure, biyen-biyen waktu enom gak duwe biaya utawa gak duwe channel beasiswa, begitu saiki duwe tapi umure wis gak memungkinkan lah, niku ngoten. Jadi kerjasama antara Al Azhar kalih PCINU Mesir. Nggih, kalih Rehlata niku sing sponsore niku. Rehlata niku kaya traveling ngoten niku lho nggih. Niku sing sponsore niku. Nah, niku. Daftar apa yang ditunjuk? Daftar seleksi. Nggih, daftar seleksi ada 12. Tapi nggih tetep bayar, mboten gratis mboten, tetep bayar. Nggih. Bayar tapi dengan 20 hari niku nek cara kula mboten sing istimewa. Mahal ngoten mboten nggih. Nah, niku ngoten. Nggih. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم. يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين، فرج على المسلمين. Mangke kula dikabari nggih napa libur napa digantosi Ustaz Syafi'i Abai Hikam niki. Guru kula rumiyin waktu ngaji Aqidatul Awam ten Ngelom. Ustaz cabut nanti sudah. Nah, mangke kersane musyawarah riyin monggo. Nggih. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi.